Iku kate gale salah napa kali gale wedi. Minimal bae dicet lo Mas. Bapak aku namung Tiongkok Mas. Ayo Mas, sumeten lagumu. Ya contohane lho Mas, masuk ato-ato kene sing cedhak ati aku Mas. Mau wis karo aman, kae karo Bang goreng. Tapi maju sapi. Mas. Brrrr.
ora sasi suwi kok dipira. Ayo Mas, son Tiongkok iki Mas Mean. Iya. Contoh iki iki Mas, Mas operator. Ayo to, ces. Soale ora iso abani kono Bramang Goreng ora sing ces. Ayo. Ayo Mas Bramang Goreng. Dang to. Titik ya. Dang. Wis mak iki iki jalu ate ibu. Ces ora. Ayo. Ngomong mek Tiongkok. Mek Tiongkok Mas sing teman. Nek kepengin ces kala. Tapi suaranya yo ces. Enek tower kala. Tower kidul kala Mas e Mas nek kae iso ces. Iki iso ler Mas e. Gak butuh clarity. Ora ke Mas e. Sing ces. Ces. Son Tiongkok. Ayo, ora bingung Tiongkok, iki Singapura. Ayo Mas, langsung Mas. Ndang to, mau ngenteni no ora disumet-sumet. Ayo dibarengi wis, ta dibarengi. Ngenteni nyemoto dhisik, engko tak uber.
sih kurang ces-ces Sampeyan contoh kok muni sinau. Ayo Mas Bu Anwas Prabang Goreng. Sampeyan contohi ben sinau ning omah. Ayo Mas Adam, sampeyan sinau ni. Mbok sampeyan gawe nomor pisan. Pargoe, pargo bareng. Thank you.
aku ding golong karo wani sih sorry ini mek muni mek loro iku mek mau berbagi ini loro iki mek aku medira sis diruane sampe gunung iki diruane kudu Taiwan yo buruan gak tangan. Hasil merlanggan ini bandernya seduluran jaman ngunik no sak lagu kalau sak lagu dan laut gantosan kancane oke? Gantosan ya nama mas oke ya rune cek gak ngasuh boleh ya nih gak tebe oke sak lagu edeng mau gapun dan laut berapa goreng kuniknya mas? Mau dan laut mas oke mas eh.